Wah, itu lah. Sering bete-bete orang bergaya, mumet. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Pusing-pusing dulu, pusinglah. Urip kok ngene tok iki kan rusak negara kono hai. Tinggal ge pantus gitu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Ngapa tak gaku-gaku kae. Beh. Wit naga sampeyan mbane rene woi sinambur sapa to jane iki? Iki jane niat apa ora to iki nambur naga ya? Apa dincepne to ora dirumati ya? Kuite lah sampe sampeyan landungi lho. Beh. Ngono, buah naga cacapen iki ya. Giar iki di mes apa ora iki lho. Ora berani duit. Kayak malah bengak-bengak. Eh, menang. Kok suarane wong sapa ya? Gini lagi iki. Datang iki mah. Momet ndas. Rek pore nek angkat tangan. Anda saya tangkap karena penyalahgunaan narkoba. Enggak, Pak, Pak, Pak. Enggak, Pak. Ilah aku. Kursa sedotan tok iki. Sak sedotan tok ukuran. Oh, bajingan. Tak kira oleh polisi. Loh, teraku kan intel. Intel kok melarat. Uang kok gede-gede tok iki. Lah mangkane kuwi, aku ki lagi mendalami peran. Aku dadi perane dadi wong melarat. Nggih nyekeli model-model kaya awamu ngene iki lho sing nggae narkoba, wis melarat nggae narkoba, model ngono kuwi lho. Halah cangkemmu, enek alasane nggae menutupi kemelaratan awamu iki. Lah kowe mau lho jarene ngomong jarene sak sedotane apa tenan opiye iku? Dapurane nggae tuku narkoba iki apa? Mung nggae tuku beras utilan aku. Lah emang rokok piye tuku beras utilan masane lho. Lah saiki ngene lho, logikae. Nggae tuku narkoba iki nggae dute sapa? Gitu kok beras ora enak. Lah ya mbah sapa ngerti? Pak RT. Lah kok iki nyapo ning kene iki? Blakran tuku ana gaku iki. Kok penyolong ta arep? Salah nagarane woe apa ning dicolong. Hikmahe. Dah trek durung waya woh lho. Sok mben bulan 12 colongen. Lah emang bulan 12 apa wis waya woh? Tak tegori. Tak kene di jeruk malan. Asu trek kowe iki. Kowe sugih saiki di Tegalan sampe nembe nimpo tanduri naga. Sugih apane? Wong aku yang buruh ning cak dik. Pah, yo akeh no bayarane kuwi. Akeh opone to? Wong kene bayaran sedina gur 20.000. Engko rokok ya sik parwan mek wonge. Lah kok murah men? Trey aku ndutang cak dik lho. Bayarane nggih bayar utangku turane iki mau. Walah, trey dasare melarat trey yo ngono kuwi. Utange sing ndi-ndi. Wayahe tanah sing ndi-ndi iki utang. Kaya awakmu sing utane gak mbladre lho. Koko. Eh, Dik. Nyapa? Kamu ora bosen to? Dadi kacung tok ini. Ya bosen to lah. Kacung tok ora sugih-sugih aku ini iki. Makane ae jajal bisnis ya. Bisnis ya perlu modal, celok celok. Lek masalah modal iki gampang. Ku kan arep nyili. Sopo arep nyili? Kae. Eh, lah terus solusinya apa? Lek kae lah solusine iki lah. Eh lah bedanya apa? Oh, mendo dong. Ya tidak lah gue. Lah gue bedamu Vario malah Astrea nih. Bawa apa nih bedamu? Peh, kurang ngerti ceritanya di ini gue. Iya yeah. Dijabel sampe dep kolektor. Lah apa? Biasa. Yang mana gue lah. Sing kapan aneh Kak Sido ini Hongkong malah buar beda entah itu jabel. Ya wes iki sing enak wes. Sido lah ya. Gundul sempal gue. Wong kuwi lho, warisan teko bapakku. Ya mau tau didol. Kuwi iki barang langka kuwi digoleh kolektor. Kuwi lek didol supaya umeliatan kuwi. Meliatan, meliatan. Makane to, lek nek HP iki didelok beritane, ojo lek bokep. Lah kuwi bergisi lho to. Eh, seto, kowe mikiri gizi. Kowe mangan beras saya kangelan kok gizi. Piye kuwi sido ora?
Lah arepe ngedol ning ndi teko? Kok sampe entuk miliaran iki? Ya golek to, mosok mung lek meneng ning kene ora kira ketemu. Kalau rerine lho, kalau gelem kaya-kaya. Sopo to, Ge? Sen. Woi, Sen. Nyapo maneh? Rene. Beh. Mbok yo lek perlu ki moro malah kancane sing kon moro. Sen. Iya, iya sik to, Beh. Seng-seng. Arane. Ayo ngono lho. Ngawur rek. Kancane mlayu angel mlaku angel malah kemlan. Wong sing rusak sikile kon. Nyapo lho malah. Ini sih, sih. Wong kancane mlaku angel malah dikon moro. Mbok sing butuh iki moro ngono lho. Embonge lho. Di aspal Pak. Terus dipageri kae. Di gerbang, rancangnya ngguhin penak. Alah. Eh, kan biyen sawah yang ini ki. Sawah ini kan biyen ini ki. Lah pengen dalane api ning mall. Tuh, no lo, ning mall. Coba bacot ya opo, ndang, nyuruh aku ini opo. Aku ke apa nawar peda. Sing vario ini payu wisan, didol loro pendi. Lah, iki enak peda warisane bapak e. Tapi peda iki peda antik. Nanti peda. Kalau peda. Kalau. Ya panggah kayak paling yo 500. 500 juta tenan to. 500 ya. Kudul nyeplos 500 juta. 500.000. Hah? Lah, emane rek samono. Lah kuwi lho tak tuku lho mari ngono tak preteli tak kilukne. Nanti kapane? Kowe lek pengen adol beda antik iki yo ndek wong sing butuh, kolektor, apa wong sing seneng barang antik. Ning aku tak kilukne. Kuit mbok tuku 500.000 tak ganjel meja gitu. Wah wis. Mbok ganjel meja ya ora entuk duit. Berarti mending 500.000. Iki berarti pedhe sapa Mas Umar? Mbok doli. Iki pedhe warisane bapakku. Lah lek didol berarti bapakmu pernah suwung dadi lemah ya. Wisan. Mbok kocori tukul. Dadi bola aja. Tuh kaya kalah. Kalau kira 500.000. Boleh saya bisa lah. Boleh saya liane lah. Lek ini wes tak duduhi ini kene enek wong sing ngoleksi barang antik wongnya juga aku ini mari untuk tek-tekan karo wongnya aku adol tanah nih wongnya omae perapatane kalo sandingi omae Chandra sing ini wih sandingi pas lemes no, Chandra lemes oh, tapi ya gas ya iya wes ayo wes rono sing model kok biar tau omae sih yo. Iya, omae pok gede, dhuwur. Putih. Gerbangnya warna coklat. Sing kowe kowe mlebu rono, cedet engko enek pembantune yang buka. Ngono. Heeh. Ganti nomor HP-ne piye? Enek. Tapi kadang wong iki lek nomor tidak dikenali ra diangkat. Tapi yo mbuh, engko lek mbok parani wong enek apa ora? Soale gamane luar negeri wong e. Yang kowe lek ra enek mentok-mentoke 500. Belum ora. Gak kalau 500, itu tambah ide lah. Ya yes, 500 selawe. Lah, bayaran tuh selawe ewu. Buah tegalan nih ya, buah naga selawe ewu. Lagi nih siapa ini? Tak di nih. Tak di. Nyapa? Lagi di orang itu kulit belas sih. Bah. Ini terlalu di rumah loh. Tak kita tak omong isek to. Iki trek gak ditukul ne. Engko ditukul berarti lah dicolong kiri. Tak omong iki. Heeh. Iki lang nyolongan trek. Lah kowe budal ning sawah kuwi ngerti yo. Budal tok, pamite ning omah budal ning sawah. Ning sawah turu rumahmu iki. Wek, tak gede yo. Wek lek pengen sugih. To. Kengko pedha mbok dol, dit. Yo. Ayu atusan juta, wek teko sawah. Tak dodoi tanduran sing iso ngasil duit akeh. Apa? Bayi. Ya bayi tanduran. Tukule dolan. Wangel iki. Gak nuntut uteke dhewe, sumpah. Lha kok badine oke ae andur bayi, badine oke. Banan andur bapak. Bapakmu tandur. Dadi ponaga. Wis, piye iki menawa? Wis aku, wis pokoke moro rono me perapatan dhuwur terus enek gerbange. Terus mlebu. Wis, ayo wong telu rono. Ora, aku ape ning tak toke. Lah kan sak jalur to kuwi, tak tene pisane nang. Oh, eh. Tapi aku ramal nih wongi lo ya. Iya, tapi serap apa? Bukan wong telung kok. Ya wes, wes. Kok dengaran bener ngetren ya, po? Lah, aku mau kena granat mau. Kayak sama aku. Ayo. Lagi rambani ramu kok. Terus bener jaro. Lah. Mau di aspal ini gila-gila. Ini gila. Angin lah rambu gerbang. Di bedahmu. Iki lah.
ayo dancuk. Ayo. Ki piye? Aku sing gonceng. Aritmu lho, Cok. Eh, kowe ne sah. Wah. Jan, aku Mbak Ndi. Arep. Arep. Yuk. Ah. Datang aku ning ndi? Ayo ngono, Cok. Ayo cepat. Iki opo nyotok-nyotok bangsat? Lah. Ruwet. Ruwet ae ah. Ayo. Si. Ayo. Awas lho. Oh. Cok, ale atase, woi, woi. Wes. Pop. Wis diange wong malah mbok terai. Wis, wis. Piye iki? Ya wis kon rono. Katene ono sik to. Ah. Oh iya. Kuwi rono. Aku ndekene aku enek urusan. Wis. Suwun ya. Iya, iya. Eh, lain kali lek pengen diterni ngomong ae, telepon ae. Congormu. Beda sapa kok tawa-tawa ne. Kan lumayan toh untuk duit ya. Jang. Nyetep piye. Lah, pilih jadi bisa berai sih oh ayo dewa selalu aku tak menjemput terus dia ya. Jangan dulu, janganlah diganggu. Iya. Suke mari nih ya. Suke apa? Nih kita pada payu kan suke tuh ya. Iya. Ah. Jadi ya jelas no. Jeling kancane no. Sora di kau popo belas. Apa nya cak? Kok berbeda sawah tak kayak nih awak. Leh. Lambemu manis man. Meluncur. Woi. Sito. Loh. Nyapa beda? Nyapa iki? Beda. Nek sing duwe beda tekan aku. Pah. Saya dicek sih. Delok apane sih? Nyapa beda iki? Apa to? Drun. Pah. Jane banyak apa sih? Rusak apa piye iki? Ambo. Cekan beda. Jalan bus ini. Ora apa-apa. Juke jane ya. Kenapa aduh? Panas. Kenapa teh? Plat nomor ya jal delon. Ora apa-apa iki. Plat nomor. Dang, delon sik bengi sini kenapa? Entek bus. Ya, lha ya jelas ngorane bensinnya no. Lah kowe mau piye to apa rombo cek dhisik to bensine budal. Sopo ngerti dicek iki sik petang dino ora dicek kok sono. Alah. Ngomong apa paling ora di duit wae paling. Utang sik aku ta? Hah? Utang sik aku. Utang sik piye maksud e? Utang nang bayaran sik. Sing dengenane rombo balekne no. Wah, kuwi sak ngeleng-ngelan to tre. Wis hidupmu sik lho. Lah. Gak mlaku iki kok ngene tok e. Tapi kowe lain tok. Iki le payu kok aku gampang kok tak kei usak jawe. Yo tak tuku ki yo. Yo tak ntar ngene sik. Tuh kok peh, jangan menyusahkan beda ya jangan buah ini lho, entok lho bisa kok? Wes sepet men ini cedek ini ayo heleh dibuka anda kok yes loh, gak tukar apa gitu ya? Eh, bapak merusak ngomong apa ayu malah nih kok cek bila ragone kok? Rampul ewu peh pajak ini mau kok seket karena aku bagiannya pokoknya pah oh, panas dengan kok, panas dulu seto, sabar sabar ya? Eh, sama, tutupan sabar dong, jujur suwi, cepet pah, kok ini bahannya besi sih kok ini bentuk, besi sih kacau teh, kacau teh Tapi saya sih mau apa? Eh,
kendala lancar pokoknya. Beda apa yang untuk duit itu nah, biasa. Iya. Untuk ngerewel. Yo lancar lah, sampai ngerewel ketemu ngerewel. Apa payu soalnya? Oh iya. Ya moga-moga payu enggak. Iya no. Iya no. Perang arit neh gue malah. Iya no. Genten dirit apa kamu? Peh. Sejuk. Borong itu borong dong. Degan. Peh. Disung kuah itu no. Boyang-boyang, mulai boyang-boyang. Nyapa nih? Nyapa nih, Giko, kok. Nyipan. Mudah. Tenang toh, domongnya. Peda repayu ini ki godoy. Ya nyapa mana? Oh, ya Allah. Peh, nyapa nih. Giko, kok. Jangan. Apes, maksud dia. Saya toh, bedamu ki aneh toh. Biasa bocor si tok ngarep. Iki so ngarep buri bocor lebih ya ngarep pilon. Wah, teriak pak, sak kebuka bes ini pak yang mau. Saya ngeliat tembelan yang di gini tembelan. Di ya. Kono, kono paling enak. Tuntun saya. Lah, kui tembelan cetek. Dituntun saya mari aja. Yo, lah aduh ya piye, junjung bareng ya gua. Lah, hera kuat no. Gendongan ya. Nusa. Jangan menyusahkan lo ijen, salah. Lari payu ya nyusah nih. Suruh mas, gak kuat lagi berdeh. Alah, lah. Masih masuk iki. Masuk oh, lagi mau. Alah. Yo. Pedar atau selamati kayak. Buang sok berdeh. Serapa pun penting payu kan, res payu raju sanginnya loh. Iya kan? Nah, ini sih ya? Ngomong. Yes. Genane sik mau pedahmu ki mulo entek mulo. Lah piro? Bensine 20. Yo, nempele ngarep mburi mu 30. Peh luar 50 to berarti. Yo 50 pokoke. Wis gampang kok tak ijoli kowe. Heh. Gampang kok tak ijoli. Yo karo barang bagianku ngono. Oh iya gampang lah. Yo sel. Iki to, Meh. Iki mau. Yo. Mau masuk ki mulo. Jare mulo. Lah. Buan. Assalamualaikum. Nggih. Nggih, Waalaikumsalam. Kopi mana? Gih. Masalah. Batang ini nih. Duh, kamu kak kalian ini. Bosen aku. Bosen jadi. Ada apa? Ada apa datang ke sini? Iki apa bener omahe sing nuku barang antik kita? Sopo? Yo, mboy, jarane nek omah gede, wonge seneng ngoleksi barang-barang antik. Oh, yo, bosku iki apa? Iki omahe bosku, bener. Ndi, Bang? Gak ngerti aku, wonge metu di luar negeri gitu. Lha kok piye to, kaya buaya bosnya di luar negeri. Untuk di luar negeri. Wes kan ini wes an. Nyolot. Nyolot tuh ya. Kalian iki lho, ada urusan apa ke sini? Enggak dijelas ada aku ki sok. Lha apene adol mas iki lho. Adol pedah iki lho. Pedah. Pedah apa, Mas? Ya pedah. Iki. Heeh. Masalah maksudnya ngono. Ya apik, lumayan apik. Tapi yo urusane me bosku aku yo gak duwe duit lho pas salah ngene-ngene. Lah terus ki terus piye? Eh, kon mulai dilut ora iso ta? Mbok kira babumu, bosku iki. Nah, sak jam. Gak iso. Wis ndang piye? Telepon rene. Gak ngerti aku iki. Wong iki merono iki sibuk. Jane iki sugih apa melit to? Telepon ora duwe HP. Lah aku yo manut bose. Jadi bosku lek somone ning luar negeri, gak perlu diganggu. Berulah. Wis urusan kalian ke sini itu apa? Butuh sumbangan. Ngenyek. Ngenyek. Ya. Wis kalian gir-gir gila gue. Kena gitu kok tekan. Bensinku piye? Gampang wae wis.
walah ada yang apa-apa ini mau terus ditransfer porong ini HP ku nih masalah kayak batang kayak nyapor ini mana beh berporongnya beh ini apa? Halah, doa-doa orangnya wong ini aduh nyapa nih ketemu wongnya, minggat wongnya maksem aku udah nih lah nyapa pengen ternyata aku balik gampang gue ingo, saya tau ini perlu sidik aku ini nyapa lagi pola hari ini nyapa lho? Udah nguyong lho? Nguyong lho? Enak penunggunya nih aduh kayak penunggunya tahayul wes palingmu hilang enggak tenan. Nyapo? Ini lo, kan aku mau neng omae sing mbok dudoyo mo lo. Wong e dibae sik minggat iki mong. Dari luar negeri ta? Ah. Entar wong suke yo. Lah terus kuwi mau peda kuwi mau nyusah ne tok mo, wis sing tan bensin sing bocor aku ngadene nomblok iki mo. Nah, saya karepe aku untuk pulian ngono lo. Piye iki sido kok tuku 500 opo piye kuwi? 500. Hmm. Kira enak 500. 300. Piye to mincel-mincel. Lho kuwi mau ngomongi 500. Lebih mari 300 iki lho. Lah mari tak gawe tuku wedhus kok. 500 mu tak gawe tuku wedhus, saiki sisa 300. Wedhus sapa 200 sih? Tempe piye korban 200. Yo minimal kan 1,5 juta lah wedhus. Lah trek wedhus 200.000 sik bakalan dadi wedhus kok e. Lek to ndi ajian dadi wedhus sik bakalan kae sak ulane dadi babon. Sik jendake gelem ora? 200. Kan wis saulan. Piye ya? Ya wis disis wis ora apa-apa, Dil. 300 ya. 300. Tenan lho ya. Ya wis lah, gimana duitku mau ora bali. Porok aku wisan. Lah kancamu mau piye? Ah, pikir mburi. Wis. Gelem-gelem arek wis to, udah yo tampang miskin yang podo karo aku. 200 lho ya. Siji. Loro, telu. Yo. Dil, salaman sih toh salaman. Eh, kunci. Salaman saya nak dute loh jenuh. Rongewu loh ya, rong sewu loh. Gila. Malah. Cuma iki gak tuku pakan wedhus. Kunci nih nancap neng pedal. Yes, tak go. Di iki. Oh iya. Malah tu, ni kancane lek melaku piye. Sun, yo hati-hati. Yo. Lewat jalan. Wes, aku disek ya. Hati-hati. Yo. Nah, yang kau lanjut pun ini melaku serat teteh. Ah, selumayan lah, 300 rita. Kena gejol nambahnya ban, tuku bensin, barang. Kang, kana lo? Ini saya sayang mau. Yo mulai toh, sopan yang ramai. Wes serasa bacot, nyah, kau duit lo, nyah. Peh, kok meneh kakang kuat di hari-hari meneh yang kayak 200.000 ya iya wis rapopo aku jolono duit gue mau ini ambil leban karo buku bensin mau seketnya seket orang kurang? Ora wes, gak apa-apa gak main kabe wes, sisane gak kurang seket ini? Seketnya gandoli lho bisa mulai sama maghrib lho gue bujumu ini lho seketol lah nyapa tuh balik ngenteni apa? Yes, yes. Alah, alah, alah. Alah. Pah. Wangi. Sik to. Loh, apa meneh? Pedaku ndi, Mas? Lah iya iki pedamu. Mau payu dituku seng-seng melo. Ya Allah, kur 150 lho, nggih apa? Lah kok tuku beras to wis kowe. Oh, alah, kok.